Tempuran Kali Praga. Sore iku Setiawan utawa Wawan lagi nyiapake ubo rampe kanggo mancing. Rencanane arep lunga bareng Bambang kanca kuliahe. Pelet sing diramu dhewe, cacing lan cere utawa coro cilik. Adat sabene anggone mancing, Wawan mesti pendak malam minggu. Karena bubar semesteran dina kuwi ora ngepasi malam minggu, nanging dina Senin wage malam Selasa kliwon. Bambang ngono ora pati maniak mancing. Yo kala-kala wae. Beda karo Wawan. Jam 6:30 Bambang teka ing kos-kosane Wawan. "Wan, wis siap durung ubo rampene?" Pitakone sinambi nyopot sandal jepite terus mlebu ing kamar. "Wis iki, malah rada akeh," jawabe Wawan. "Wah, ya kebeneran. Lah aku durung kober golek, Je," kandhane Bambang karo mesem. Bubar salat Isya, Bambang karo Wawan toto-toto. Kandhane Wawan lirih. "Bang, kirimanku durung teko, Je. Dilalah, bensine entek. Tulung isenono ya. Sesuk nek aku wis saka ngomah tak ijoli." "Ya wis, rapopo. Rasa dadak diijoli barang. Iki rak pancen kanggo keperluane aku karo kowe. Kaya karo sapa wae," jawabe Bambang. "Nek ngono matur nuwun banget ya, Bang," jawabe Wawan. Vespa super warna biru taun 2000-an ditokke saka garasi omah kos. Sakwise dimiringake nengen sedhela terus digenjot selai. Senajan bensine mung keri sethithik, ananging cukup kanggo tumuju warung bensin sak cedhake sak perlu diisi maneh. Tujuan papan kanggo mancing ya iku ning Tempuran Kali Praga. Jarene iwake gedhe-gedhe. Malah durung suwe iki ana sing entuk pelus utawa sidat dawane meh semeter. Jam 09.00 wengi Bambang lan Wawan tekan panggonan. Kiwa tengen isih akeh brungkalan-brungkalan watu gedhe. Wawan mono wis biasa mancing ing kali gedhe, tur ing wayah wengi malah kerep ngebyar tekan esuk. Kali Praga kuwi kali kang gedhe. Saka hulune wilayah Magelang, mangidul nyigar bates Kabupaten Sleman lan Kulon Progo, mangidul maneh tekan Kabupaten Bantul. Dek mbiyen akeh kang padha lelaku, tirakat, adus ning tempuran kali lan ritual liyane. Pancen menawa kasawang nganggo pawawas batin, jarene ing Kali Praga iku akeh lelembut padha dumunung. Wis kliwat karo tengah jam wong loro durung entuk iwak siji-sijia. Ora ngerti sebabe, kok atine Wawan rada goreh. "Bang, aku tak pindah ning plegungan sisih kulon cedhak Grumbul kae ya. Mbok menawa sisih kono akeh iwake," kandhane Wawan tumuju Bambang. "Yoh kono, aku tak nglateni ning kene wae," jawabe Bambang sinambi nyebulake asap rokok kretek sing kawit mau tetep cementel ning lambene. Sinambi grayah-grayah dimen ora kepleset, Wawan pindah
tumuju papan sing dipingini. Sakwise tebah-tebah panggonan saka rereget, bokonge dipapakake ana watu kang leter. Plung! Swara umpan pancing cumemplung ing banyu sakwise kagabitake. Karepe dimen entuk panggonan kang rada adoh. Wawan mono ora seneng udut. Beda karo Bambang. Yen ora paspus kaya lokomotif sepur kluthuk, ya ora bisa jenjem. Kanggo ngilangi kecuting lambe, biasane Wawan mung sangu permen. Angin sumili rada banter. Hawa kekes wiwit mrambat ngelus-elus geger. Wawan mernahake jaket. Resleting diunggahake tekan gulu. Wit-witan ing grumbul padha obah liat-liut alon, kaya inul kang lagi njoget. Bulan ya mung katon jlarit amarga isih tanggal 6 ing pitungan Jawa. Langit sumeblak, lintang katon abyor, saengga merbawani hawane kang kekes. Nyawang kahanan kan kaya mangkono kuwi gorehing ati alon-alon sirna. Nuwun sewu, Mas. Nderek langkung. Dumadakan krepungu swara priyayi putri. Alus suarane njaluk sisihan dalan karo mlaku. Wawan kaget setengah mati. Kanyata sing nyuwara mau pancen kenya ayu nyangklong tas belanjan isi sayuran lan woh-wohan. Wawan lali yen lagi mancing lan ninggal kanca si Bambang ning sisih wetan. Ora ngerti apa kang merbawani kahanan kaya ngono kuwi. Wawan ya ora cubriya lan ora duwe pikiran kang nyolowati. Merga menawa dinalar ora sabaine priyayi putri kok lelungan ijen tanpa kanthi. Apa maneh nyabrang kali gedhe sing katelah wingit. Oh inggih monggo. Lah badhe tindak pundi to, Mbak? Kok piyambakan? Takone Wawan sajak rasa kepingin tetepungan. Anu Mas, saking griyanipun sederek kula ingkang wonten Cilacap. Ananging bis ingkang kula tumpangi macet. Dados inggih kedalon wangsulipun. Jawabe kenya mau karo mesam-mesem sajak nyarujuki apa kang ana isen-isen atine Wawan. Lah kok kendel lho? Ora ana sing ngancani. Kandhane Wawan rada lirih lan wiwit ngilangi basane. Mbok menawa dimen krasa rumaket. Inggih, Mas. Lah wong boten gadah rencang napa kersa to Mas jenengan paring tulung ngrencangi kula wangsul. Sebab sakjane kula ajrih menawi mlampah piyambak. Ngono wangsulane kenya ayu kuwi sinambi tangane nyekeli lengene Wawan. Gondo arum kembang menur wiwit nyebar. Ora ngerti sebabe atine Wawan langsung kepilut. Nanging tangan kang tumempel ana lengen mau krasa anyep. Ya mbok menawa merga kekesing hawa bengi wektu kuwi. Wawan nyaguhi ngeterake kenya ayu mau. Kang kanyata asmane Sri Indriati. Tas cangklong isi buah lan sayuran digawakake Wawan. Indri pancen kenya kang kendel lan kenes sajak merak ati. Lah durung wae sak jam kenalan, anggone mlaku kok wis wani nyelehake sirah ning pundak kiwane Wawan. Semono uga Wawan ya malah mongkok atine. Rambute Indri kumlawe kena silire angin
ana sing gepuk irunge Wawan lan gandane wangi ngambar arum. "Daleme sisih ngendi to, Dik Indri?" pitakone Wawan lirih. "Ngarepan iku lho, Mas, ngandhap wit serut," jawabe Indri saya ngraketake tangan sing wis kawit mau lendetan lengen. Omah cilik ngisor wit serut katon asri. Senajan dudu gedhong, mung nganggo gedhek pring, sisih ngisor dijubin. Ngarepan ditanduri saweneh wit-witan kembang. Kena sloroting rembulan katon yen tumata kanthi asri. "Tenggo sekedhap nggih, Mas, kula bikak pintunipun rumiyin," kandhane Indri sinambi ngetokake kunci kanggo mbukak gembok kang cumantel ana lawang. Kunci diuntir, gembok dibukak. Katon uruping sentir ning dhuwur meja. Pancen wektu kuwi durung ana listrik kaya jaman saiki. Anane ya mung dian-dian kang murup saka lenga mambu. Nanging gandeng pancen umume, mula ya krasa biasa wae. Wawan lungguh ana amben. Sakwise sumene sawetara, Indri metu saka waliking sintru. Dheweke wis nggawa wedang anget nganggo cangkir wingko karo nyamikan jadah goreng. "Menika, Mas, unjukanipun saged kagem jampi saya," ngono anggone masrahake, dadak nganggo nglirik sajak rada kenes. "Ya, Dik Indri, matur nuwun ya," jawabe Wawan. Mas Wawan ki lho, lakdo kula kudune sing matur nuwun, pun diterke dumugi ngriya. Inggih ta, Mas? Sepisan maneh Indri nyedhak anggone lungguh Wawan. Anggone guneman saya suwe saya cerak lan saya raket. Gandeng Wawan kuwi pancen isih joko tur durung duwe pacangan, mula atine ya gampang gegugah, saengga nuwuhake rasa tresna. Ora iso katulis gambaraning ati sakloron. Embuh iki merga perbawa saka ngendi ora ana sing mangerteni. Nganti pungkasane Wawan ngaras latine Indri, ananging mak gragap. Wawan terus kelingan Bambang sing ditinggal dhewekan ning tengahing Kali Praga. Wawan mudhun saka amben, mak nyat, ngadeg, terus arep pamit marang Indri. "Dik Indri, aku tak bali dhisik ya, merga kancaku isih nunggu ning ngarep papan mau," semaure Indri sajak rada meksa. "Mas, mbok mengko dhisik, aku dikancani sedhela meneh," sinambi ngrungket dadane Wawan. "Iya, mengko tak mrene meneh yen wis pamit Bambang," ngono jawabe Wawan sinambi nguculi ruketane Indri. Wawan lumayu tumuju Kali Praga, ananging durung nganti 3 langkah metu saka omahe Indri, dumadakan lap. Wawan wis ora kelingan apa-apa, lali Purwoduksina. Mbuh sukmane ngleyang tekan ngendi, ngerti-ngerti ana swara adoh lamat-lamat. Saya suwe saya cedhak bengoki jenenge. "Wan, Wawan!" Ngono pangundange makaping-kaping. Pungkasane mripate Wawan melek setitik mbaka setitik. Sawise eling dheweke kaget setengah mati. Merga wis mlumah ngatang-atang ing pinggiring Kali Praga dirubung wong-wong kampung sak cedhake. Wektu kuwi wis udakara jam 09.00 esuk. Pranyata wektu kuwi Wawan ilang saka papan anggone mancing lan Bambang saking bingung anggone goleki nganti njaluk tulung penduduk desa sak kiwa tengene. Ketemu-ketemu Wawan wis kumambang ana
plegungan pinggir grumbul lan ora sadar babar blas. Ananging isih bejo kamayangan, nyawane isih iso ditututi. Jebule kenya ayu sing ketemu wau bengi iku dudu menungsa, ananging wujuding lelembut. Tekan saiki Wawan wis ora wani meneh mancing ing wayah wengi ning nggon-nggon papan kang wingit. Yen kelingan isih krasa mrinding. Mangkono pengalamane Pak Setiawan kang diceritakake marang penulis. Percaya lan orane tak sumanggakake para maos sedaya.